Oh, 10 menit mati deh. Iya, 10 menit mati deh. Di Uranus. Iki wis lagi 14 detik kok. 10 menit iki suwe ya, Pak. Aku lapo. Halo. Halo, nguri kala nguri kala. Nguri kala, bentukne. Oh, jane tak se telekono ya, aman. Om, adung rekam aku ngenteni Pak Niko. Aku nyenggol mama. Ya, mending nebu metu malah adem mendingan ning jero ae. Ngopo padha ae? Tak jilid tuku kan 20.000 ya malon ning ngarepan ngono kae 20.000. Ning omah jane masih duwe ngelali rego. Iya. Ning kene tuku 20.000. Iki lho, Mom. Alon alon oleh nak kepresel lo. Nyele mas, sile mas, gua mas. Awas ana. Kowe kok pleise lho, Kris. Pleise lho. Lho kok jedhek ya. Critane nyolotke lho, nyolotke lho. Nyolotke. Heeh, rene gelek ngono, langsung tak tampani jono. Kene iki ne. Awan-awan. Mau gelek. Maniko aja nanggo jeru lho. Mas, aja nanggo jeru lho. Nang kene. Mas. Eh. Mas. Ben anget sih, awake ben anget sih. Lah gini lho, Mas. Lah ya ben anget kene sih ben anget. Ndak numpak wong loro iso iki. Ndak. Lah ya apa ketetetan ngono iki. Agek mlebu lho wi. Agek mlebu sing ngene. Wi lho agek mlebu sing ngene ta. Terus ning nguri ta. Emak deh emak. Sini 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 sini. Mbak mau pengen gak lo? Eh malah apa lo cikgu renang nih? Ya apa emang? Ya. Kurang gue salen gue cedek-cedekin. Kok di gue mendun pengen jeru aja. Thank you.
bahanmu. Awang gak demen sawang. Sawang gak demen. Wengke nggo minyak kayu putih ora tante? Nggo minyak kayu putih ora? Oh iya wis. Aku nggowone balsam soalnya. Malah adem nih mbok kon menggambe mebu metu mendingan kungkum njero sekalian. Pak, neng njero sekalian polae oke malah ora adem. Nek mbok kon munggah medhun malah adem. Sampai ini Pak Pur rusak gitu.